Yusri besar putul. Yusri. Iya, Sri Karodini ya? Iya mas. Oh ya Rene melbu. Anak apa nek wis ewu dino? Mungkin bali. Apa kai Sri? Aku yuk Rere Tidin. Jenengku Tamin. Lerek bocah iki jenenge Dela. Dela dirasuki makhluk gaib sing jenenge Sengar Turi. Aku reti, akeh sing sampeyan arep takokna tentang hal kiye. Yo, tak jelasan aja, Bu. Dia lagi cah cilik, ayu, ceria, urung di dosa apa-apa. Tembe wingi kayo ngasih guyonan bareng. Tapi siki bocah ki meregang nyowo gara-gara santet manusia biadab. Santet? Iya, makanya bocahnya dipindah nanang kene, diasing na, ben bisa bertahan. Sampai bisa ketemu cara ngelepas santete. Diasing nanang siapa mas? Wis kowe ora perlu reti, tugas kowe padha kur jaga karo Mbak Sudela to. Cara Mbak Sudela piye Mas? Mesti ana tata cara khusus kan? Iya bener, ana tata carane. Salah sijine kudu karo kembang tujuh rupa. Seurunge Mbak Sudela aja kelalen, sikil karo tangannya diiket disit. Sudela dilap alon-alon ya, sekarang bagian kiri atas. Nek bagian dhuwur uwis, gari bagian ngisor. Nek bagian ngisor uwis, gari bagian kanan. Mbak Sudela juga waktunya pas kayak ngene ya. Ya pas matahari terbenam sekitar jam 5-an. Oh iya. Sri, gini, aku harap pamit lu gak disit ya. Aku pesen, mulai siki, pas wengi, aja sampai buka kelawang, apapun keadaannya. Aku kemungkinan baliknya lusa, gue juga awan pas dinggal udah wengi. Paham ya? Ya, mas. Cak lalen. Ya. Telung dino kok Mas Tamin durung bali ya, Din? Sri kaya wong mengendi ya? Aneh banget, anaknya kaya-kaya kok ya ditinggal suwe-suwe. Iya ya, engko sore kowe kan sing Mbak Sudela. Iya, kok giliranku. Hati-hati lu Sri, awas mbok nyekot. Hi, kecokot baliklah. Duh, ngantuk banget nih. Itulah.
apa kae. Suaranya kayak nang makae. Halo, siapa sih neng jerok? Iya, aku Dela, Mbak. Hah, Dela? Ngasih dia, Del, pintunya kekunci. Syukur. Aduh, sore aku durung basuh Dela, Cek. Gue sorry banget, Cik. Iya, aku udah di merinding lho, Sri. Assalamualaikum. Mas Amin wis balik. Mas Amin. Mas Amin, aku butuh penjelasan apa aku karo Sri wetone pada baik. Apa aku karo Sri arah dadi tenan tumbal? Terus jelas sebenarnya nang apa, Mas? Sabar lo, Din. Mas Amin tembe kutul omah lo. Dikong sit, Ndok. Dadi ge ceritane, aku ge ketua RT nang desa Sidaurip. Aku duwe kembaran jenenge Tumin. Tumin ge wonge tertutup banget. Sampai akhirnya aku sadar, nek Tumin ge belajar ilmu hitam meneng-meneng. Sampai anak korban jiwa akibat ulah Tumin. Sampai akhirnya aku ngelapor perbuatan Tumin marang warga desa. Tumin sampai arep dipateni nang para warga. Untunge
Kepala desa melerai para warga. Tumin akhirnya digawa kantor polisi. Nah sampai sih aku ora tau ketemu maning. Nah kejadian GKB, ki ulah Tumin kanggo balas dendam mang aku. Ibune karo saudarane Dela wis dadi korbane. Mas Tumin mirip banget karo Mas Tamin ya, tapi Mas Tumin untune tonggos ya kan? Lah, kowe kok reti, Sri? Aku pernah ngimpi Mas Tamin, terus aku juga krungu suara Dela jaluk tulung. Gue udah mimpi biasa, Sri. Jiwa Nadela pasti dikurung nang Tumin. Berarti kuwi Sri, wong sing bisa nyelamat Nadela. Gue kenang apa? Aku ngelati wong sing wetone Jumat Kliwon. Sri, Dini. Berarti udah nggak tumbal ya, Mas? Udah, Din. Siki wis saya udin lo. Engko sore, dewek ritual kanggo nyelamat Nadela. Mas, iki gede wedhe sek. Ya, makasih, Din. Wis siap durung, Sri? Kosongkan pikiranmu. Jerora, Sri tolong. Lawangnya dikunci, kuncinya nang endi? Gak balik Tumin bu, Mbak. Dela, Mbak Sri. Ayo cepat keluar. Sri, makasih ya, wis nyelametna anakku.